Aku salam kabeh. Komunitas analitis ing tutul karo sampeyan guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa mungkasi video. Disaranake sampeyan kanthi ati-ati nimbang saben indikator saka organisasi kasebut. Saiki ayo goleki indikator dasar utama perusahaan Krogerco, ticker RI. Review iki adhedhasar data wiwit 23 Juni 2025. Déning klasifikasi guru markets perusahaan Krogerco kalebu subkategori Retail Product, 32 organisasi sing melu pambiji. Asil kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 3,5 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,3 terms. Looking wiyar ing pasar saham as minangka kabeh. Kita bakal weruh rating rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,8 poin. Marang skor perusahaan 3,5 T Krogerco. Kanthi mbandingake gerakan rega saham perusahaan Krogerco lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Krogerco nuduhake dinamis 41%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 30,3%. Kapitalisasi pasar perusahaan T Krogerco gunggungipun 47,91 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 1.403 miliar dolar. Regane buku perusahaan punika $8,86 miliar. Kanthi kapitalisasi neraca $170 miliar, subkategori kasebut regane $170 miliar. Sawise mbandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani T Krogerco ing subkategori nalika netepake nilai pasar 3,414%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 5,197%. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang $25.059 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 283% saka usaha. Asil kanggo kewajiban utang perusahaan, ala banget minus 2 terms. Rega pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 18,6. Rata-rata ing subkategori punika 38,9. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio pangentukan dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik banget 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $2,57 sen 2 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $3.445 mayuta-yuta. Taksiran pratandha laba mangsa sing digambarake dibandingake karo subkategori apik 0,5 poin. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 0,3. Rata-rata ing subkategori 1. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $146,95 miliar. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $184,21 miliar. Taksiran indikator saka prog sales mangsa dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Wates dodolan punika 1,7% karo rata-rata 2,4% ing subkategori. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Pangsa perusahaan miturut nomor karyawan ing subkategori punika 10,874%.
Iki 219% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $117.000. Lan kanggo subkategori $373.000. Evaluasi volume modal pasar saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Jumlah bati saben karyawan perusahaan yaiku $6.300. Rata-rata ing subkategori $9.06. Evaluasi mediawi saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori passable 0 terms. Dodolan perusahaan saben pegawai $359.000. Subkategori $393.000. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Volume transaksi singkat ana 5,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,6%. Indikator RSI 14 nuduhake tingkat 68% kanggo perusahaan Kroger Co. Ing subkategori, tingkat RSI 14 kira-kira 47%. Rega saham nyoto perusahaan iku watara $71.98. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $72.29. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa publicly informasi lan sistem referensi mangsa iki. Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis perusahaan Kroger Co. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbukak kesepakatan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.